Aduh, untune lara kaya kiye. Wong lara untu langkah sing niliki boro-boro takon be ora. Pantese kaya kene apa sing jujuki bubur ya. Untune penting krengemes rong dina, ora madang mangane bubur wae kaya iki ora wis delakan cot. Kok jare ana sing ngomong kaya kiye. Daripada sakit hati lebih baik sakit gigi. Lagi nyong tuh lagi ngerasa kena lara untu. Angger sakit hati ki gelis ditambani nek wis gagian oli gantine ya cepet kelalen, tapi nek lara untu ki wis ditambani apa bae jere uyah dijajal. Sumpeli uyah ndon pait tok. Ana maning jere kon getah jarak wis ora mari. Ana maning jere kon kletak es batu. Nek nglethek ndase wonge to kayane ndon mari ndean jajan. La ilaha illallah. Aduh, ki apa jere apa kiye? Allah Gusti, duit atusan. Ki ngger kaya kita nyong kayane cepet mari ya nek kayane 10 lembar be nyong mari alhamdulillah. Ki lara untu dadi nyong cepet mari lara untune alhamdulillah. Dilironi duit 1.000 jan alhamdulillah.